Kok ala sampeyan iku tangan bareng sing dikutani apa? Ini dari ketemu itu ketok, Pak. Jauh terus. Asmarandono Semarangan. Saged? Saged. Angel niku. Sudah situ kan aja meneh. Ya aku enggak ada suara negeri kok suara ketemu kok. Anu presiden, Pak. Presiden. Ya, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Lah ya pokoke dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok Beni mok gemari sing den sapa? Itu. Oh iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocah meneng ora sugih swara, ora sugih bertingkah, ya pacare ganteng ya. Jos. Nggih. Apa ninggal katres nang apa sih? Ninggal katres. Ninggal katresan nggih. Nggih. Tadi mau manteni ya. Wis foto karo aku sore mau. Ya, esake dawuh. Wis muga-muga buyut rukun nek padha omah-omah. Ya, ya pancen kaya mangkono. Sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile yang minangka tuan rumah utawa saka Bolbek bengi menjani Bapak Sugiyanto. So Ibu Ayu matur nuwun sedaya ingin sampun kemarang Mesabyantu Bayu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih ya mergo Pak Giyanto saha Bu Ayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing marang rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Bapak-bapak sing gawe wedang apa nggon jayengan. Para sinoman, para muda-mudi, taruna sing ana ing rancang kene ya tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing rancang kene ndare Pak Giyanto so Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing pareng lenggah. Oh, nyaosi daran, nyaosi unjukan. Ya. Para karang-taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teko nganti sayah ini ora mandeg, Nduk. Ya, ya. Kula wakiling dari Bapak Sugiyanto so Ibu Yayu, terima kasih sedaya ingin sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene menjadi Bapak Giyanto so Ibu Yayu. Ya, utamane karang taruna. Karang taruna nglancang ini nom-nom ganteng-ganteng, pinter-pinter, lan nyambut gawe karang taruna kene cepet-cepet, sajet-sajet saking cepete. Saking cepete lek nyambut gawe karang taruna kene. Sore mau aku dikeki wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Panmulan paket penduk. Lah ya. Wis saking gawe yo iki arek nembang. Oh ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Iya, sing siji genah cetok. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Leh rawuh menjane Bapak Sugiyanto so Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamriyampa genduk Niken gen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane dari Pak Giyanto saha Bu Yayu saha temanten sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagi berbunga-bunga. Oh ya. Biasane nek teko ning wayangan iki lek melu dalan liya iki jam 11 lagi teko ki mau jam 09.00 wis teko. Mergo awake dhewe iki disi-disi spesiake nggih. Bisa spesiake. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono. Ya mung cacate aku sing ora sing ngukir jiwa ragane. Oh, ngono ya. Iya. Nek panganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legi. Oh, saka Sragen. Oh, iya loro ya. Loro. Kula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke kok sing gelang. Oh,
Legit ya, legit. Iya bibit unggul luar biasa saka Sragen. Oh, ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget, ning iso dikuasai kabeh. Oh, gendho legit ya. Nah, dhisik-sik. Ya, ini Army mania wis padha ngenteni. Heeh, ben sabar sih. Gendho legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diatur jumeneng ya, Nak. Ya. Diatur jumeneng. Oh, ngono. Ah. Disupati Mas, disupati. Aku musik Mas. Ya. Ya ana musike, kamu dene temanten putri kudu digawe musik. Oh, ya komplit ya komplit. Ngaturi jumenenge gendut legit saka Sragen. Ah, ayo Mas Atas. Ya. Pripun kabare Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Ah, saiki wis rada gedhi ya pisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangkong iki lek cilik ngono ya. Nggih. Sing sak entung ngono sih. Sak entung ini pun apa, Pak? Dia cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah itu pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan. SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih. Nek sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Nah, nek sekolah juara pinten? Mboten ngertos. Lho. Enek juara 1, juara 2, mboten enten ranking-e to saniki. Enten. Enten. Tapi rambutnya mboten dicipok. Lho, kok iso ora dijupuk lho? Dan mboten ngertos, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki. Wah. Nek sekolahe nyinden oleh Nduk. Nek sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ngono. Iki tanggapan bedino ora lek ning sekolah iki biasa tau mlebu. Dadi ning pangga iso sekolah. Terus nek pancen yo pas prai yo Mbak Niken yo mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulai tekan sekolah yo ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan lho aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah terus nggih. Pelajaran sing mari mau senengi apa? Napa nih, Pak? Ana bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mau senengi? KP ya, Pak? Heh? Angka KP ya, Pak? Loh, angka KP. Mesti enek salah satu pelajaran sing mau senengi apa? Ya enak, Pak. Loh. Kudu disenengi kabeh pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, wis sing mundhut dudu mbokmu, nek sing mundhut sampeyan. Nggih. Kaya Pak Kangkong kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nek pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Bu. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan, bahasa Inggris tak pangan, IPA tak pangan, IPS tak pangan. Ojo meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan. Jadi sekolah ini nomor 1, nggih. Nah, sampeyan nembang apa? Manut, Bapak. Salim Rian, Pak. Oh, salim. Ini salim karo Bapak. Kok ora sampe niku tangan bareng sing dikutani apa? Ini dari petani itu ketok, Pak. Iya. Nggih, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya cacor. Dadi sinden ku ora mung nyuwara tok, Nduk. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Iya, Pak. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Hawarian nggih, Pak. Hawarian. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, jauh terus. Asmarandono Semarangan. Saged Sakit. angel niku. Nggih, ya saya dari ajar mohon, Pak. Oke. Oke. Ya. Rendene nggih. Iya, ya. Nek salah benek nggih, Pak. Oh, tak benakne. Salah ana sing nyeneni sampean. Terus sampean sik cilik ya ayu.
Kuwi nembang salah, orane sing nyeneni, nambah maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, kok cakeme. Ya, Iya, Mas. Nah. Iki jenenge Mas Freddy. Mas Freddy. Nah. Nggih. Mas Freddy sing ngender iku Mas Freddy. Mas. Jadi kaya baterai ya. Nggih. Ya, coba. Pak, Mas Purwono. Ojo Sudah jadi tuan kerja mana? Yang enggak ada ini suaranya negeri, kok suara ketemu kok. Bapak-bapak, kacau-kacau keberangan dulu, bandel lebih yang luar biasa suaranya. Di kelas 5 SD loh, suaranya sudah beledek. Nggih, pangestunipun Sok, kita. ini gede, cita-cita ini dari apa lho? Presiden, Pak. Presiden. Ya, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah iya, pokoknya dari seniwati ya. Nggih. Sing mau, Beni mau gemari sing dari siapa? Itu Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih bertingkah, ya pacare ganteng ya. Jos. Nggih. Iya, terus. Nggih. Oh sih lu tak benerke lho. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak ini karene wong salah. Mergo sing ngajari sak masa ora iso bedane ing antarané dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa ha, nek dewa kuwi nganggo ha. Nggih, ulangi Pak. Oke, kalian ini. Dewa. Dewa nanglah jagat Wah. nyangking pokok Sing ngajari nyinden sapa sampeyan? Kula, Ah, Kak Di kula Pak, Pakde sapa? Kak Deko. Wah, Pak Eko. Pak Eko ki Pak Dewu ki kakak kelase Pak Kang. Nggih, Kak Deko kalih Pak De Bagong Oh, Kendang. Bagong ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. Mboten. Oh, ibumu ora iso nembang kok. Dan niku Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, ngrasani tangga iso meneng deh. lah iya to Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekili nggon tari, ha. Nggih. Maka kayu. Isi negongota sanja kalaman Bengi iki uga diramuhi nduk sapa? Selain pencinta budaya juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, pendinane Eyang Putri ing Mijaya saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, heeh, sing bengi iki uga rawuh prene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu lawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Matur suwun nggih Bu.
keparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono. Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono. Iki jarik mega mendung sing dienggo kanca-kanca yoga. Ya mung kurang 6 Bu. Dadi oh, ngono ya. Ya, uga dimonitor lawan guruku. Sapa? Liyane Pak Eko Mugiono sing mapan wong ing Jakarta, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden iki urung enek sing apa, aku tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya lho, bareng lho terus lho. Nah. Ya iku Baju kira apa nok Cahayu? Ngapa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katres nang apa sih? Ninggal katresan nggih? Nggih. Iya Mas, campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane ndane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono yayine. Ngogen gojek karo genduk iken Sarindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tato. Ya, langgam sike engko lagi dangdut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard.
Terima kasih Nduk Legit. Oh, ngono. Saiki iki giliran